Ngene iki lho Lur, Bu Sinden abot-abote nguri-nguri budaya luhur iki supaya ditulat anak putu besok ben ora lali lho. Dandane manggone ngene kasih nek omah turu balik kasur bantal guling nek kene nek kebon Lur. Ning sabar. Ha iki Bapak Ipung yo pimpinan ketoprak ya apa wae ngerangkep. Iki bos juragane kacang lho menang-meneng lho. Lho tenan. Ora sembarangan lho. Iki senabuh iki nom-noman kabeh. Nah iki Pak Tuwa iki menang-menengi kopi sedina nek 6 gelas. Klenger tenan lur mulane. Iki ketoprake lur. Ketoprak panggunge wis dadi kabeh Kembang Jaya lur. Lha iki adik kula nang Somat Sanjaya. Niki saking pundi Bapak Somat nggih? Saking Bluro Pak Edi. Oh, saking Bluro. Lah niki bambangane Kembang Jaya. Lah niki gasik. Lah niki ya sapot-apote nguri-nguri budaya supaya menika lara saestu. Ngendikane Bupo Sukrat. Nggih. Wis muga-muga berkah sehat ya Mas. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Tuan tekan komplek. Pulang.